rut-rutan gue nangering open kamerane isa 4K. Bedane gue nek sing liyane mesti ora bisa. Malah aplikasi nek sing kalah ora gelem 4K. Kayak rut-rutan gue. Kayak HP sing Android kae. Untuk tercipta gue. Kan gue nangering kamerane isa 4K. Bedane mesti ora bisa. Malah aplikasi nek sing kalah. Untuk tercipta gue. Ini mau pakai apa? Oke gue kayak rut-rutan gue nangering open kamerane isa 4K. Bedane gue nek sing liyane mesti ora bisa. Malah aplikasi nek sing kalah ora gelem 4K. Kayak rut-rutan gue. Kayak HP sing Android kae.